gawe senenge wong akeh. Swarga. Contone Mas Akbar. Ndalang nyenengne wong akeh iki mesti mlebu swarga. Sinden yoga gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Apa wae gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Kuwi rumus. Rungokno kupingmu. Rumus Mas TB. Dadi apa wae gawe senenge wong akeh mesti Swarga. Swarga. Rumus itu. Kowe krungu malaikat lambemu ditapuk ra iso balik kowe. Kok iso iki lho? Kok senengane gawe peraturan dhewe. Lah iki fakta lho. Fakta. Iki dalil lho. Valid lho iki dalile. Sahih iki. Dalil akli maupun nakli. Heeh. Wah, kuwi lho. Rungokno kupingmu. Kuwi lho, dalan lili-lili ngono iki sing apal Nyenenge kae. wong akeh mesti mlebu swarga. Ya durung karuan to, Mas. Kok iso durung karuan? Durung karuan wong nyenengke wong akeh iki mesti mlebu swarga durung karuan. Kok iso? Sampeyan ngerti cah wedok sing nggone guyangan. Kok iso tekan guyangan? Lah kuwi kan gawe senenge wong lanang akeh. Gek murah 200.000 rong dina ora wengi sak pijete. Wis, jajal kowe mlebu swarga apa ora kuwi? Lah kowe mbok padakne kono, kowe aja dolan turut kono. Kae ngono nggone wong nakal. Guyangan nggone wong nakal-nakal. Lho iya kuwi Kono nggone wong gaul, wong grapyak. Lho. Kono kok nggone wong ramah. Kok iso kae nggone wong wedok nakal-nakal, aja dolan rono kowe. Aku lagi lewat di sapa? Piye? Mas, Tanjung Perak kapale kobong. Piye? Monggo pinarak kamare kosong. Bales to. Tak balesi to. Piye? Tuku duku katutan rokok. Apa kuwi? Mangke kula mriku kalih Pak Mubarok. Lambemu lho. Asmane Mubarok barokah iso sobat turut guyangan iki rumangsamu. Sapa ngerti golek jenang? Golek jenang terus mlebu metu. Rumangsamu Kono kok iku gone wong ramah, oso gone wong nakal ya kae. sing tengah iku ramah kabeh Mas ning kono kuwi. Kok iso? Lah sing pojok, kae gone pojok buyangan kuwi. Heh. Aja rono. Nyapa? Angker, wingit. Kok iso? Kula nate liwat kula diwedeni kuntilanak. Nek medeni piye, Mas? Lah kok aku liwat ke pojokan. Dideni kuntilanak. Heeh, ning pojokan kuwi, Mas. Heh. Nek guyangan ya piye? Heeh, ning guyangan terus, nang pojok lah kok diwedeni swara cah wedok. Piye? Kaya gak kuntilanak iki kayane kaya dudu kuntilanak jane. Kuntilanak. Suarane lho piye? Aku lagi liwat. Peteng kuwi. Peteng lah kok ngarepe pojok kuwi. Ya ning cedhak kamar sing anu kae. Heeh. Piye? Lah kok aku opo iki? Oke, sik to. Kae Piye to, Mas, Dok? sik kae dudu kuntilanak. Apa? Kae ngono wong nyuluh kodhok. Ngawur ae kok Lah kuntilanak. kok aku metu kono lah kok tibane wah ketok koncoku. Sapa? Lah kok Pak Mubarok ya metu kok kono. Cengengesan iki. Iki jene putrane Mas Badar karo Mas Akbar kowe menjatuhkan harga dirine Pak Mubarok kowe. Ora Mubarok iki. Pak Mubarok sapa? Sing B kelas sing A. Rumangsamu kok iso suwane nganjuk iki paling tidak nganjuk iki nggone budaya lho. Budaya. Nggone piyayi luhur, piyayi utama. Ah. Mulane kuwi salam hormat, salam takdim, sungkem bekti kula kagem para bini sepuh, dalang seniman ingkang kepareng rawuh dalu punika ugi ingkang mirsani lumantar hasta brata. Ya. Ngono. Iki sakliyane saking senior Pepadi Nganjuk Nggih, Pepadi uga ada anu Mas Yudo. Napa? Saking Les Bumi PCNU Kabupaten Nganjuk. Oh, Pak Lukman, Ya. Gus Lukman, Les Bumi. Kowe ora ngerti pimpinane. Les Bumi, Ora rohmu ngerti. Les Karbit kowe. Las iku las. Wong kok Les iso. Bumi apa, Mas? Les Bumi ki lembaga seni budaya muslimin Indonesia di bawah Nahdlatul Ulama Gak NU. Ra mudeng kowe. Wong agamamu reyok. Kowe kok kenya agamaku kowe? Lah Omahmu ngawi kok sombong. Lah Mas omahku ngawi omahmu ndi? Tuban, Mas, Bumi Wali. Tuban. Bumi Wali. Percaya aku Tuban ki bumi wali. Kowe ngerti Masjid Agung? Heeh. Masjid Agung Tuban karep Iya. alun-alun. Heeh. Tambire aku, Mas. Aja macem-macem kowe. Apane kuwi apane? Masjid Agung Tuban iki lho. Tambire aku. Tambiri sing piye? Lah ngono jare cah pondok. Sing ngurusi masjid iki lho. Kae jenenge takmir. Takmir tambir. Takmir. Yo kuwi lah dhek tambir. Lah nuwun sewu lho Mas. Pripun, Mas Mas Akbar. Yudo? Wong dadi santri ki kowe ki gak duwe potongan belas kowe kuwi.
Lah Mas Akbar karo Mas Badar dadi dalang kan hebat. Gawe blangkon, beskapan, jarian, identitas seorang dalang. Demes. Sinden, gelungan, kebaya, jarian, ketok gandes, ketok luwes, ketok demes sebagai seorang sinden utawa waranggono. Lah kowe santri lho, ciri khasmu apa? Identitasmu apa? Aja ngenyek Mas. Nyuwun sewu Mas Akbar, Mas Badar. Apa? Ambek aku koyo ngene iki ben wong ngertine aku santri. Tak identitas Mas. Identitasnya? Dodo kuwi tak tato masjid. Edan. Beserta imam. Saking fanatike Mas Yudo. Fanatik. Ya Allah, ya Allah. Masjid. Beserta imam, makmun dan jamaahnya tak tato kabeh ning kene. Komplit Dane wong ngeretep. Masa ya masjid tak? Piye to weteng? Lho, tak tato beduk. Wah. Santri Mas. Wetengmu mbok tato beduk apa ya iso muni? Yo iso to. Lah tabuhe. Lah iki ngisore. Masuk. Tabur ditato mereka kok takone. Tabuh mbutel koke. Mulane kenapa kok Tuban kuwi diarani Bumi Wali? Wis pas. Kok iso? Mergo Tuban kuwi plat nomere kuwi S. Plat nomere Tuban S kok iso S? Mergo ning kono iku ana makame Sunan. Mulane plat nomere S Sunan Bonang dimakamno ning kono. Iya. Sunandar, Sunandir, Sunanto. Alah iki lho apa kok iso? Sunandir. Nek Tuban Plate S sebab ning kono ana makame Sunan. Lah Surabaya kok L. Mergo ning kono ku cedhak laut. Tanjung Perak tepi laut. Manggone ning Surabaya. Mulane plat nomere L. Lah Nganjuk kok AG. Mergo ning kono ada guyangan. Ngono lho. Jadi nek ora ana guyangan gak mungkin plate AG. Oh, dadi AG kuwi saka tembung Ada guyangan. Lah Jakarta kok B. Mergo ning kono daerah banjir. Oh iya. Sering banjir, mulane ngarep dikei B. Lah saiki Ponorogo kok AE. Lah kono kan daerah Warok, Mas. Reok. Lah Riok kok AE. Lho, reok nek senggak iku piye? Piye? AE. Ora tau kok BC Ora tahu ya. Oh iya. Sejarah kuwi ngono mulane sampean dadi wong Islam ku nyuwun sewu agamane sampean apa? Loh, Islam, Dek. Islam. Mas Badar. Mas Islam. jenenge wis Badarudin, iya Islam to kok. Badar iso badar rutin. Mboten Nadrudin nggih. Ora kudu. Mas Yudo. Agamamu? Muhammad Yudo Ali bin Sokep. Oh. Lho, Sokep aku jenengku. Mas Yudo iki les bumi ngawi. Les bumi. Aku les bumi Nganjuk jelas Iya. Islam. Islam. Aku ning omah celuanku Pak Sokep. Ngono kok. Piye tok kowe iki? Piye? Kok nekoni Islam apa? Piye? Dagelan lo jenenge Kep Sokep. Ora mungkin. Dagelan lo jenenge Sokep kok. Maksudnya nek pas ning ngisor panggung Agamane apa, Mas? Islam Sing mbok sembah sapa? Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa, Maha Rahman, Maha Rahim, Maha Pangapura dan Maha segala Maha. Ya. Percaya bahwa Gusti Allah iku ana ya? Ya percaya toh? Saiki- Iman, orang beriman harus percaya. Ana aku tak takon. Oke, Sitok wae pertanyaanku. siap. Gusti Allah kuwi manggone ning ndi? Ya Allah. Ya Allah, ngene iki lho. Nguyai segoro nglabur langit Sing tanpa kok para kiai. Para kiai sing para tarawuh. kiai alim ulama para Alim santri. ulama. Pertanyaanmu cetek. Cetek pertanyaanmu. Tek. Kok iso cethek aku mung takon. Jawaban dhisik Mas Yudo. Sing mbok sembah sapa? Gusti Allah, Percaya ana Gusti Allah? percaya ta wong beriman kok. Tak takoni. Gusti Allah kuwi manggone ning ndi? Ngece. Deder ilmuku. Les bumi ngawi. Les Dik. bumi terima mbok padane Gusti Allah manggone nang ndi? Qalbu mukmin Baitullah. Di dalam hati yang suci di situ tempatnya Allah. Ati kang resik, ati kang suci, atine wong mukmin kuwi panggonane Gusti Allah. Bungokno. Lho aku. Pucuk jelas bener. Nggih, harga diriku jatuh nek nganti gawe sen jawab. Sokep nek ngomong. Sampai cuwi pasti mali coba. Piye bener apa ora? Bener ora qalbu mukmin Baitullah. Manggone ning Ning ati kang suci, ati kang resik. dadi Gusti Allah manggone ning Papan dununge Gusti Allah ning ati kang resik. ning gone ati. Iya. Saiki ana peso, dodomu tak bleh, jret. Ketok atimu. Ning kono ana Gusti Allah ora? Durung karuan. Oh iya. Oh, aku ngerti jawabane. Ngerti. Napa, Mas? Pertanyaannya apa mau? Gusti Allah manggone ning ndi? Ana dalil liyane. Nggih. Ar-Rahman ala arsis tawa. Gusti Allah ki ning langit sapitu. Lah, Sidratul Muntaha, Lah, langit sapitu. langit sapitu. Kemeruh sampean.
Loh, iki dalil. Loh, Sampe dalil. kok ngerti kok ngomong langit sapi itu. Quran sunnah. Lah betul. Sik to sampean sap siji rong tau rono kok ngomong sapi itu. Wong ning sap siji rong tau lho. Sik, aja ngate kalah, Mas. Heeh. Gusti Allah ki manggone cedhak karo urat nadi. Nah, Kuwi iki lho, bener. Gusti Allah, rungokno kupingmu. B, telek bebek. Kowe menjatuhkan harga diri kowe. Sik, Gusti Allah panggone ning Dekat dengan urat nadi. saiki ngomong urat nadimu kena peso sriat. Dadi Gusti Allah melok mati lho. Ilmumu iku gak mencantumkan identitasmu, Kip, Sokip. Sik. Aja kalah. Sampeyan iso gelar Kudu iso nggulung, Iso buka kudu iso nutup. kediri kutane. Sing dadi bukti lan nyatane. Kebo sapi sing digugu. Keluwane Nek menungso entute. omongane ya omongane. Ngomong karo kentut. Saiki ada pertanyaan Pasti ada jawaban. tidak menyinggung Perasaan orang lain. siap Gusti Allah manggone ning ndi. Iki mumpung di live streaming. Jadi ini bukan penistaan agama, orang lecehno agama. Betul. Jawaban, Iki jawaban. ilmu tambahan gawe santri-santri sing iki anyar tapi anyar. masuk logika ya. Masuk logika. piye, Boten piye? pelecehan. Piye? Dalil nakli dan aklinya mencukupi ya. Betul. Iya, Iki iya. aku lagi ngerti saka maratuwaku. Ya ampun maratuwamu. Lak ngomongi kowe. Nek Gusti Allah manggone ning ndi ku diomongi maratuwaku. Maratuwa nggo literasi lho. Ngerti pengen ngerti ora? Ning Gusti ndi? Allah manggone ning ndi? Gusti Allah manggone ning ndi? Ning dhuwur lemari. Loh, ya ampun. Ngene iki jenenge kan mengada-ada Mas. Piye Jangan, kowe? jangan. Gusti Allah Mengada-ada. manggone ning dhuwur lemari. Ngono Kok kok iso ki lho? Kok iso jelas tidak nyambung Mas Tebe. Ini lho Mas, wingi maratuwa kuwi arep budal kenduren bancaan slametan. Heeh. Kuwi kan nggih busana koko. Heeh. Goleki kopiah ora eneng. Heeh. Digoleki ning ngene kamar tidur. Wah, ora eneng. Ruang tamu. Ruang tamu Ora ora enek. eneng. Ning pawon Ora enek. Ora eneng. Lah kok ngingeti lemari. Heeh. Ya Allah, tibane manggone ning kene. Kuwi lho Mas. Sik to. Mulon nek salate Ya, do mati angel po iki. lemari mulane. Iki penjelasannya angel lho, iki dicernasik balenono to. Baleni, Gusti Allah- baleni. Gusti Allah manggone ning ndi? Ning dhuwur lemari. Kuwi jarene sapa? Maratuwaku Kok iso? wingi maratuwaku kan arep budal slametan. Kendurenan. Kenduren kan nggih busana muslim. Heeh. Goleki kopiah ra eneng, songkoke ra eneng. Heeh. Bareng golek ning gone kamar tidur. Ora enek. Ora eneng. Pawon Ora enek. Ruang tamu Ora enek. Kan bingung. Bingung. Lah kok ngingeti lemari. Heeh. Ya Allah, tibane manggone ning kene. Lah aku krungu. Dadi Gusti Allah kuwi manggone ning dhuwur lemari. Mas Yudo iki jare sing Ora jane tukang sun Iya. nek kabel lecet ora ya. Bagi apa? Kowe nyetrum cangkemmu lho. Wong kok nak aduh Gusti yo ampun nuwun ngapura Gusti. Ya Allah. Ngene lho Mas tak jelasne. Maksude maratuwamu iki kok ora Gusti Allah medingkring ning dhuwur lemari ngono ora. Maksude Gus anu ki maksude kopiahe ki lho sing ning dhuwur lemari karepe maratuwanem. Ya ampun, Eh, ya ampun. Jelasno Mas. Maratuwaku iku ora ngomong ya kopiah, tibane manggone kene. Ora ngomong ngono. Ngomongnya ya Allah, tibane manggone ning kene. Kuwi lho diomongi kok. Dadi ora muni ya kopiah ora maratuwamu jek urip. Yo isih. Tulung idonono ya nek urip. Yo aja lho. Tanya apa? Lah nek tak idoni engko nek wangi mutung, ora gelem goleki Gusti Allah manggone ning ndi. Lah ku ora ngerti. Oh cengengesan. Wong bedhekan ki mbaya sing logika. Wong iki para kawula muda, para nom-noman akademisi, ilmunya hebat. Kok bedhekan Iki kuliah kabeh lho Mas Yudo. kuliah. Lah kowe ro sing gendar iki. Iki kuliah ki semester 20. Wah, kowe. Semester 20 ini ning gone kampus ya apa. Semester Arep dadi TU. Masih kaya tuku kain ner Mas. Aku kurang sopan piye saiki Mas? Lagi mlebu ngucapne sing kayak sepuh-sepuh wilujeng dalu. Sing gawe nom-noman selamat pagi. Jajal saiki kowe ngucapno gawe ketua les bumi Nganggo apa? basa Arab. Lah aku yo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sik iso ngaji pura. Lho ngaji aku bahasa Arabku Lah iki lho. katam, Arab ya aku Dagelan katam. pondok lho, dagelan pondok. Aku Sirahe basa Arabe apa? Raksun. Nah. Ngakno kupingmu. Raksun. Mripat
Ainun. Lah kuwi lho. Dan ini yo iso lho. Iso. Iso toh. Podok kok. Saiki nek selamat Tafadol. Lah, Silahkan. Silahkan. Tafadol. toyib baik. Toyib, bagus, Bagus. baik. Ah. Toyib. Innallaha Syukron. ma'asabirin, innallaha ma'asabirin. Innallaha ma'asabirin. Kuwi Wong sabar kasih Gusti Allah. Sukron, terima kasih. Terima kasih. Sukron iku adalang to. Bahasa Arabe sukron kuwi terima kasih. Terima kasih. Lah ya mau nek sirah apa? Roksun, Ripat. Ainun. Selamat pagi. Oh, gak eruh aku. Gue ngeruh aku nek selamat pagi dereng ngertas Oke, kula. oke. Selamat pagi. Ngono kok Afadol. Yo kan Mas Yudo pas pelajaran kuwi gak Pas angkat, pas selamat pagi kuwi aku pas julang kuwi aku keturon. Nah, Dadi rapal. Wah, padu ra iso ngomong kayak keturon. Nek kepala Roksun, mata. Ainun, Lah nek selamat pagi bakdo subuh. selamat pagi Pak. Bakdo. Ora kok bakdo subuh keliru, tapi bakdo subuh. Nek selamat pagi. Selamat Nek pagi. selamat siang. Bakdo duhur. Selamat malam aku roh berarti. Apa? Bakdo Isa. Pengengesan bakdo Afadol Sukron karo apa Mubarok. Kok sing dihafal Mubarok. Bangsane. Wong bedhekane sing ilmiah. Ah. Kowe kok iki jabjan ilmiah. Lah ke mangsamu ke apa pinter ngono piye? Lho, Mas yang ini lho, Mas Badar iki S1. S2 Mas. S2 Dek. S2 kula S1. Mas Akbar Ah. S1, Mas Badar S2. Aku elek-elek ya S1. Ah. Ora kok wong pinter iku bukan didasarkan oleh gelar. Ya. Lah tapi Oleh IQ. memang IQ wi nek gak salah sak gelas 500. Kuwi IQ tolololelelot IQ kuwi lho. Aku wae ngono. IQ iku sing kuwi lho. Melok grup pangunci lho. Apa kuwi? Paguyuban ngunjuk IQ lho. Piye bedaan apa jajal? Kewan, ngerti kewan? Ya roh to aku. Kewan. Kewan itu termasuk ilmu biologi. Ah. Kewan apa sing buntute 5? Ora enek iki ngawur pertanyaane. Pertanyaane gak masuk akal. Masuk akal. Gak logika. Gak iki. logika. Ora enek. Mubengo jagat ora enek. Ora Jagat enek. tepung gelang masih to dibelah dadi 5. Ora Ora enek enek. kewan kok buntute 5. Oh, Kuwi ora gak- enek. gak masuk, gak paling masuk pol akal. paling pol loro. Buntut yo siji, Ngono kok loro. kakek ngomong S1, S2. Loh, akademis. Kenyataane Ora Akademis wong ora Ora enek enek. buntut 5 Ora nalar kuwi Ora nalar we. Paling pol loro. Loro. Itu mah cabang. Heeh. ngene yo tole alah karo Badar. Sinau dhisik. Sadurunge mungsuh bapa. Iya, iya. Bapa apa? Bapa. Bar gowo. Kuwi tulung ilmiahnya, Mas. Hah, Kewan buntute 5 kuwi ana. ora enek, Mas. Ana. Ora enek. Ana. Kewan buntute 5 apa? Wedhus. Ah. Lah kok iso wedhus lho? Wedhus iki nomere pira? 35. Kepalane, Telu buntute. 5. Lah, wis wis. S1 itu bukan Bener. jaminan lho. Bener, TB bener, TB bener. Iki jenenge pekat penyakit masyarakat Mas Yudo. Wis salah mungguing pemerintah, dosa mungguing agama. Ah. Kewan buntute 5 mah apa? Wedhus. Kok iso? Wedhus iki nomor togele pira? 35. Kepalane, Telu buntute. 5. Oh iya bener, masuk akal. Ngepul kok Mbak Lawang to, Mas. Dan S2 karo S1 ki apa? Nek apa 35? Wedhus. Nek 32. Ula. 23 kethek 02 Bekecot. selikur. Wiyangan. Kapal 47. Banci to, Mas. Kowe kok apal? Apal aku biyen bandar kok kaya to. Pak polisi. Ora bangsa kok iso. Cengengesan kowe. Niki sing baku mengucapkan muga-muga Bu Tia Dasi. Sintia Dasi. Ya. asmane rumah makane wae Lumintu. Hmm. 3 suku kata Lumintu. Wah, Lu. Lu. luar dalam ruangannya akan selalu dijaga kenyamanannya karena rumah makan Lumintu bukan hanya mengutamakan Dua, rasa meno tapi juga singkatannya kok. kenyamanan. Oh iya iya. Jatuh. Hebat. Lu kuwi lagi lu. Luar dalam itu nyaman. Iya. Tempatnya apik. Min. Minta apa saja akan selalu dilayani karena Anda senang, kami pun ikut senang. Oh. Kepuasan pelanggan lebih diutamakan. Betul, karena Lumintu mengatasi masalah tanpa masalah. Gadean. Pegadaian Lu we. min terakhir Tu. tu. Ah. Tu kuwi
turahan. Wow. Turahane Bati insyaallah barokah gawe nanggap wayang karo dagelan. Nyapin para asal sonde cinde hangure rano pinaca zaman kalato wile. Ojo singgolan. Awas supaya bisa kelakon. Ayo yo tekan dikarepake ojo moyo ojo ngecek kowe Ojo masuk aku ora nubruk. Sekali lagi. Asik asik. Awas remeh sing sisep. Ayo yo tekan dikarepake ojo moyo ojo ngecek kowe
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Nduk, anakku sing ndak tresnani limbuk. Iya, Mak, piye? Ora ana tembung sing luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung puja lan puji syukur kunjuk ngarsaning Gusti kang murbing jagat ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Heeh. Sebabe apa? Sebab awake dhewe isih diparingi kenikmatan kang wujude kesehatan. Becik kesehatan lahir uga kesehatan batin. Mokal tanpa nikmating pangeran kuwi kabeh awake dhewe bisa kumpul seneng-seneng tirakatan ana bengi iki, Nduk. Iya, Mak. Heeh. Angka loro ora lali sholawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu alaihi. Tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah Baginda Hasan Baginda Husain. Iki sliramu ayo atur, Nduk, iki acarane hajate apa? Iya, Mak. Ing rikalenggan iki adicara ngawiti mapak sasi utawa taun baru. Oh, ngono. Tegese awake dhewe sakloron ning kene diundang. Diundang saiki iki wis beda karo diundang sing biyen, Mak. Bedane diundang saiki karo diundang biyen piye, Nduk? Saiki iki zamane wis virtual. Heeh. Tur zaman virtual iki ya mbutuhke sing jenenge kuwi sumber daya sing bisa dijagake. Tegese ngene. Piye? Aku lan kowe iki diundang rene iki diundang dalam virtual adicara syukuran saka Rumah Makan Lumintu Malang sing dipandegani dening Ibu Sintia Jasi ya. Oh, ngono. Terus iki yo ngiras-ngirus mengawali tahun baru. Iya. Heeh. Muga-muga wae to, Mak. Wayangan iki gek ndang dal-dal. Iya. Pandongamu ana ing taun 2022 iki ngono ya, Nduk. Iya. Lan dongamu menyikapi apa kuwi pandemi wabah iki piye, Nduk? Ana ing pandonga ing 2022 iki piye? Ngene, Mak. Piye? 2022 minangka taun anyar. Muga-muga awake dhewe kabeh bisa luar saka wabah penyakit iki. Amin. Kang kapindhone ya, Mak. Piye? Ya kuwi ngurmati kabeh saka instansi pemerintahan lan para masyarakat. Ayo pomo digiyakne kegiatan ya ora apa-apa ayo ndang dilakukan. Mbok seniman iki saiki kabeh wis padha ngempet. Ngempete ora pengen duwite, ora pengen bayarane ning pengen berkesenian. Heeh. Kowe ngerti apa ora seniman kuwi kaya mental. Instinge kuwi kudu ndang ditokne utawa cara tembung-tembunge Raden Jaya Anggada mau ki seniman ki ya kemecer, ngerti ora? Oh, ngono. Ya, Muga-muga wae, Mak, Iya, Nduk. paripurna anggone wabah virus COVID-19 iki. Amin ya robbal alamin. Baleni ana ing ngarep ya kuwi rumah makan sing dipandhegani kelawan Ibu Sintia Jesi. Iya. Rumah makan sing jenenge Lumintu to, Nduk. Lumintu, Mak. Lumintu kang mapan ana ing Malang. Iya. Dadi awake dhewe uga ora ana salahe, ora ana lupute, uga ndongake marang rumah makan terkait mergo iki wayangan virtual persembahan dari Rumah Makan Lumintu. Iya. Ayo, dongamu nek kepada Rumah Makan Lumintu piye? Ya muga-muga kabeh wae Rumah Makan Lumintu sak jajarane sak pegawene kabeh Amin. bisa ngrembaka lan raharja rahayune sesuai dengan namanya Lumintu. Tegese ora tahu sepi. Rezekine terus lumintu. Rezekine terus lumintu sik ana wae lah nek wis sukses nanggap wayang meneh. Mergo arang, Nduk, sing sipate apa kuwi perusahaan sing non seni ya toh ning gelem nanggap wayang ki jaman saiki arang apa meneh keterak corona. Heeh, bener.
luar biasa bengi iki lain daripada yang lain. Iya. Dasare Ibu Cynthia Jessy tumrape awake dhewe sak keluarga besar Astabrata Entertainment ya dudu wong liya ya toh. Iya, Wis manjing dadi sedulur. Manjing dadi sedulur. Heeh. Buktine bengi iki ya disembadani, heeh toh. Bener. Jarikmu karo jarikku padha. Padha. Heeh. Jarike penabuh padha. Padha kabeh. Kecuali sing ngendang mergo ora muat. Ah iya. Ora Wong apa. kae mau ki tak kongkon ngene, sing ngendangi aja kuwatir, jarike isih akeh. Jarik loro ki dadekno siji ora apa-apa. Ngono. Dadi ben kaya barongan ngono kaya gliyah. Iki korban corona ya toh. Iya, piye Mak? Iki kan wis lumayan stabil, tegese menurun ora kaya sing wingi-wingi. Nah, iki wayang virtual juga tidak virtual sepenuhnya, tapi yo memberi angin kepada penikmat dan penggemar seni sing katuran rawuh ana ing sanggar Astabrata. Ning tetap menggunakan prokes. Ayo, iki mau yen ora kleru sapa wae nduk sing do rawuh nduk. Asline tembung ngene iki no dhisik-dhisikan takon asline. Piye? Aku ki arepe ngono sapa wae Mak sing takon lah kok kowe sapa wae nduk ngono. Saya bingung. Ngene. Sapa wae? Sing jagongi sampeyan to, Mas. Sing rawuh, heeh, aku mau sing jagongi para penonton utawa para tamu ingkang lenggah wonten sanggar Astabrata. Betul. Wiwit sing paring pangestu sing pertama ya kuwi Bapak Ketua Pepadi, Om Partono, ome awake dhewe, ya toh. Sing kapindhone uga ana Pepadi. Sing rawuh mau aku katone Pak Bambang Her ya rawuh. Perwakilan saka senior Pepadi Nganjuk ya, Nduk. Ya Pak Bambang Her, Pak sapa kuwi Titut Harjunadi. Ya rawuh kepareng estreni. Alhamdulillah wa syukurillah ing atase awake dhewe iki wayangane apik wae durung isih gliyak-gliyak wis iso diberkahi dening para-para senior ing pedalangan ya, Nduk. Mulane sing ati-ati oleh nyolahke gapit. Mergo sing nonton ki ya mudeng wayang, khususnya Nganjuk kabeh kuwi pendemen wayang. Luar biasa. Animo Nganjuk ki masyarakat sing seneng nonton wayang ki akeh. Iki mau ya ditunggoni karo sesepuh budayawan saka Nganjuk. Sapa, Nduk, sapa? Mbah Somo. Oh iya. Mbah Sumadi. Ya rawuh dibagekne, Mak. Ya, wilujeng rawuh Mbah Somo. Kejaba kuwi akeh banget saka NU Nahdlatul Ulama ya rawuh. Sapa ae, Mak, aku kok durung patek apal. Iki banome PCNU. Banome PCNU ya kuwi saka Les Bumi, Lembaga Seni Budaya Muslimin Indonesia. Oh ngono. Sapa ae sing kepareng rawuh? Iki mau perwakilan. Oh, perwakilan. Dengkote Les Bumi. Sapa? Si Jenggot Naga. Weh. Sapa? Kuwi Mbah Jan. Oh, kuwi rawuh. Ya sak kanca komplit, Nduk. Mbah Jan lan sak kanca. Kuwi sing biyen awake dhewe yo main film. Aduh iki pokoke bengi iki tirakatan ditunggoni piyayi-piyayi ngono kuwi hebat. Iki mau gono Pak Soni saka sing rencange bapak niku lho Mas. Oh, sing ndonga pembukaan mau. Niku nggih bini sepuh saking Nahdlatul Ulama. Alhamdulillah. Ngono kuwi awake dhewe iki dadi tembung sak tembung sing ngati-ngati. Sing ngati-ati. Alhamdulillah. Mula Astabrata ki ora salah. Kita itu selalu dekat dengan ulama. Ada ki rombongane wong putih kok, Nduk. Allahumma amin ya. Iya, jarine sing bonang limbuke saiki Islam ngono. Rumangsane aku ki ateis apa piye. Nanging, Nduk, pesenku kepada sing padha rawuh karo sing menonton lumantar live streaming. Piye? Di tengah kasus corona yang sudah stabil atau tidak memuncak, kita
tetap jangan tidak boleh lengah, ya Ya. toh? Tidak boleh lengah, tetap waspada, Ya. tetap patuhi protokol kesehatan dari pemerintah 3M. Iya. Memakai masker, menjaga jarak, sitoke mencuci tangan. Oke, Yo oke. sak bisa-bisa, jaga prokes, sak bisa-bisa sak dewasane dirine pribadi. Bener. Iki lumantar netizen yo akeh sing mirsani, Mak. Piye? Sapa wae nek awakmu nyawang, Duk? Oh, yo akeh. Sapa? Ning iki sing lumantar WA saka WA-ku. Heeh. Saka Mbak Tatin Titot. Memantau Mas Badar, iki matur nuwun Mbak Tatin. Ya, Gelem nyindani awake dhewe ya ampuh jane. ampuh, Duk. Ya. Yo iki- ngene iki, sapa meneh? Lan wah akeh banget wis gak usah diwaca kabeh netizen. Tak bagekne muga-muga ya sing nonton iki tambah rezekine. Amin. Upama lho iki. Piye? Upama netizen sak mono kae utawa sing gatekne ning YouTube ki do urunan 1000 ngono ketok iso nanggap wayang. Wo iso, Duk. Ya toh, iso. Kita itu tetap bersyukur. Di tengah pandemi, walaupun jane pemerintah sendiri itu juga bingung ngatasi wong semono kae. Iya, bener. Mergo yang terjadi bukan hanya di Indonesia tapi Iya. seluruh dunia. Seluruh dunia. Nah, makanya pemerintah bingung, awake dhewe iki jane wis bersyukur. Di tengah pandemi wis tahun 2020 sampai 2022 ini. Iya. Awake dhewe babar pisan yo ora terlalu nemen jagake marang pemerintah. Bener. Ayo wis sak bisa-bisa sikut apa ibarate sirah nggo sikil nggo sirah, tetep fitrahnya seniman adalah berkarya. Ibadahnya seniman adalah berkarya. Tur ngene, Mak. Piye? Seniman ki mujudke mental udu gawean. Lah dadi awake dhewe nek seniman ora iso tanggapan, ora iso bekarya, aja nyalahne pemerintah, aja nyalahne sapa wae. Ning piye carane awake dhewe tetep berkarya? Zaman ki saya maju. Yen zaman maju angin ki ya saya banter. Saya banter, Nduk. Angin banter kuwi mung menyisakan pohon terkuat. Pohon Ya toh, dengan elingo. akar terkuat ya, Nduk. Akar kuwi pondasi. Pondasi. Mula saka kuwi nek dadi seniman ngaku aku seniman apa neh KTP-ne ditulisi seniman, profesi seniman. Lah kuwi kudu duwe mental seniman. Mbuh piye carane berkarya? Nyatane, Mak, nyatane. Ing corona iki ya akeh seniman-seniman anyar sing muncul. Lah, itu kan dibalik Akeh. anunya, hakikatnya. Hakikate akeh artis-artis anyar sing muncul ya mbuh liwat via YouTube apa via Facebook, Instagram apa TikTok ya ora apa-apa. Ya kuwi sing jenenge seniman, Mak. Aja kuwatir ora iso mangan. Gusti Allah nyiptake cecek wae sing nemplek ning tembok. Kuwi mangane kewan sing mabur. Kuwi umpama dipikir secara logika ora nyambung. Ning dilalah Gusti Allah ngudratke ilate cicak kuwi iso melet dawa. Iya, bener. Tegese iki dibalik kuwi aja kuwatir ya. Kuwi mesti Gusti Allah nyukupi waton awake dhewe gelem jumangkah, waton awake dhewe gelem kumrembyah, Nduk. Kembali ke benang merah. Piye? Acara ing bengi iki pancen meriah. Iya, bener. Ya toh, muga-muga sak rampunge acara iki Rumah Makan Lumintu semakin sukses dan semakin laris. Amin. Selangkah lebih maju dan Ibu Cynthia Jessica paringan berkah, Amin. barokah, rezeki turah-turah, kathah melimpah, tur marang kebak marang barokah. Allahumma Amin. hasbunallah wa ni'mal wakil. Nikmat maula